dawuh kang Bendaramu kang supaya jaga-jaga ing tapmo. Awit apa? Mengko njagani ana payu-payu sing radhiyapake. Kowe kabeh sing tanggung jawab. Jenengan ampun Mas ing pulang. Dawuh sasampun dan mandhap sae padhewokan sajak Sungawa penggalih. Keteku sing muraning cengere. Kenging menapa ngaten? Kowe Pak Susmi jawab pitakonmu semunggah ora bedos. Sirahku kurang kompeten. Apa sebabnya aku mau ke pondok kaya ngono? Mergo aku ning panitian lemah putih bubar Suloyo. Suloyo karo Wilumoyo. Mergo ketan persimet jenun. Persidian. Unene serat Ibrahim yen aku katimbalan kabeh murid. Arep diwenehi wecana. Iki kanggo pepatokan Solono anggone nyekel kadipatene suwang-suwang. Nanging kudu kecondokan kembang cempaka mulya. Ya apa? Ning kabeh mau kudu nganggo srana. Itu kon. Ning ora kaprah. Itu kone iki lumrah ning ora kaprah. Mestinipun bondo donya Mas Picis Raja Bondo lan Arta. Yen perkara kuwi ngurawan kudang iki. Nanging kudu kuwi sing dijaluk. Lajeng menapa? Aku dijaluki getih putih memplak saka Gunung Wilis. Walah. Aku bisa nduwa kuwi jaluk pati sedulurku. Yai Sidikono. Panjenengan sang. Nah, kae ora patut dipundi-pundi. Pancen aku ngumbar swara kok menawa ing antare murid-murid kira trimo. Mesti mengkoli wati kini. Yen pakon aku. Ojo ndadak kowe nganggo waktu sing dawa-dawa. Hadep ora kanthi kekuatan te. Sanjoto. Maksudnya kita untuk ngadepi prajurit 5 tahun. Tanyo! Tanyo! Ojo nganti kita kesitin orang Amerika kusaran. Yen perlu 5 tahun, bumi awas, rabur gede. Tanyo! Tanyo! Budake sayuko. Titian, Liman, lan Kudo. Tanyo! Tanyo!
Kang sithik aku mau kepengin ketemu kawan pangarsamu Handaka Putra. Aja kowe kupati bendaraku Handaka Putra. Iki sing ana Pepatih Indraputra. Masa kuwi kowe kudu bali son papan kene timbang emang kowe bentak saharangan. Kowe cetane durung ngerti apa perkaraan, mula gampang temen kowe kandha sing kaya ngono. Perkarane yo Dadi semuruk. Yo mergo pangarasamu Handaka Putra kae. Wis wani sugih kendel Gondowani nyempalani kawan Bapa Resi Wilumaya. Sing dadi siswane Bapa Resi Wilumaya ora mung Handaka Putra, nanging aku kok kalebu siswane Bapa Resi Wilumaya. Mula kantiku yen kowe ora gelem sumingkir sawa papan iki aja luput kaki aku mentolo kelawan. Murawan apa metaun sing diati gugur. Ayo,
Apa mau coba? Wani. Santai, Bu. Kue paku. Sih. Oh, di situ wae. Pikir tak boleh sedang. Wah, Maju. Aja gua sampe kowe bongkok. Bongkok kowe didedak karo kowe. Kowe diowe tenan. Alon-alon mbok seret aku malah bongkok. Jabe. Ada tenggur. Ada dijano. Ada dibaro. Ada dijano. Kadung. Ayo. Mane ora kowe ayo. Nih. Wani. Langsung sikat. Siapa sih cah cilik? Tahu pacak cilik. Kok ngene apa? Ya Allah. Musuh kok. Wale, cabane aja nyantang terus. Tulungnya. Siraya apik. Bal-balan apa Mas Sam? Bapak gua agungnya tuh masa ngomong. Weh, Betul rupane
Tapi kapakno, kowe ketoke karo kowe nafsune mbok. Sopaku iki kepriye kok diambung iki. Rumah samene gone bae kok piye. Mas sam kono. Ndi, Bang? Hai, ho, ho, ho. Hai, boy, boy. Ayo. Diambung pisan nek wis grogi wae. Tak kecilku kena. Iki jebulan aku tak to. Rumah sama apa? Baru tak delok. Hei, Lapor iki. kemarin tak apa lagi ayo? Wis kula lu. Nduk karepem. Kaya ngono ku ya. Oh, matinya anjing. Panasnya karo kamu. Ajar ah, biasa. Ajar. Aku kok elek iki gabus udah kari yo. Aja. Blabrat. Hei, Sikile. Sikile mau jongkok. Gagah. Samu. Tak galeng ngene iki bablas rono. ora kok apa nyerempet kok. Srit lho rasane kok. Wah, kontra kok. Nyerempet kok nganggur ndak? Pak Sri. Kepinyo. Ana kok gomane bapak geger ya. Hei, kono urung apa kowe? Bilah. Apa lu terus kok? Ayo. Ayo. Pokoknya ya aku urung ngene. Wedok didodol. Gak ora panas. Lambat aku. Dodol. Jangan susil. Yo panaragan yo.
Ayo, Bu. Ojo pilar pokoknya. Jadi bae Prabu. Ayo kok sing bojoku. Ayo, Bu.
Balik-balik, Jo, balik-balik. Ayo. Kursi tidak dipatek to. Kalu. Oh, bokok kan sini. Patake jemolu. Lagi ucul loro. Jiro 4 ponem 8. 8 paku iku, patake ucul loro. Lagi ucul loro. Patake juta. Lagi karo loro. Tapi hotel lagi gue recek. Sambat iki rapati. Biasane gendai. Ada tuh kos meneng. Tutup kok saya mau kapal tuh modal kok. Awak segede kan loro kan lho. Ayo, loro kan biasane. Biasane. Aja ketok watuk kowe. Lah kok watuk, aku keloloten patek dhewe. Hei. Biasane kowe biasane Jo. Biasane kowe iki. Terus dari sini yuk. Hotel lah, sudah di baik kok. Depan sini. Ayo, Kok. Balik. Biasane lu. Sahabat ae. Ana iki metelek-metelek yo. Ayo. Kejedok. Apa kena tenan? Ah, itu tak ijeh lo kowe. Le, bae tak bukan tombol. Kok iku. Udah tambah. Ora ana pangune patek ditok kan. Patek yang kesira. Pakune pirang-pirang kok. Aman.
Waduh. Ojo kok bocah cilik wingi sore. Tapi Yen wani ojo ngomong batas sak jebul. aku iki karepku. Aku sampe padha mati. Angin danono. Aku biar kapan? Sing kira-kira cocok. Jan koncoloku sak perangan dosa bosen dino kok Pak Haji. Maju tak kene sing kamu. Ayo, woi. Ayo. Papa kita teh, sapa semuanya? Maju. Woi. Mau penyangon. Maju papan kene. Kowe ini goyo kan malah ada gage. Woi. Tadi. Semangat. Tadi wong. Wis tadi, Bro. Bro Jim. Hei, siap. Ayo. Betul. Akhir macane. Suwe deh. Tak disiap. Ayo. Tak disiap aku kok kene lapo metu kono. Ning kene. Sone banter Mas. Ning kono kowe. Ayo mau itu. Tidak sedikit dan pasang mano. Lapor kenean. Semalah kono ayo. Abang tolong abang ya. Kowe iki manuk kok semene pakaianmu iki gedean. Kowe iki aja dadi manuk. Kudune dadi ula kono. Ayo. Aleh. Manuk kono ngene. Piye lah? Hei, gombal udah gedean. Lah iku mau ora ono sing tanggo. Alah yo. Joko sekok tuwek ki mlakune ya alon-alon kene iki le. Sabar le, sabar lho. Iki aku lagi metu. Wah, ya. Piye iki ana ngopo iki ana ngopo? Ana ngopo, Bi? Heh? Ana ngopo, Bi? Kowe iki ape dadi apa? Aku rene. Yo. Iya rene yo. Rene maju tak? Maju biasmu. Maju kowe. Bocah cilik go petel-pelah apa kowe iku Cilik kok senjataku budi. Tak platok biasa piye? Nek iso platok niki platok. Iya. Ora gitu, aku dadi dhuwur lho, ora iso kok kowe. Kurang ajar iki. Iya. Waduh, kurang ajar iki. Bocah bayi ketak-ketek sundul dasem piye kowe? Iyo, ayo maju. Ayo sundul dasem. Malah endok kowe modar iki kowe. Ayo Wani, maju. Ayo maju. Enteni sedilu. Modar kowe. Aduh. Coba garet. Aduh. Mati iki. Lho,
mati kan dia nih. Enak kita. Tuwak lagi wis tuwak deh. Apa lapo? Heh? Lho kok cilik? Lho. Lho kok pengeret? Apa nih? Oh, wis mlayu kurang ajar iki. Kurang ajar iki aduh. Aduh jadi kebro aku sirian iki kebro aduh mari karo tak iki aduh. Kurang ajar iki. Aduh, aja mau kebro. Aduh. Prajurit nyuruh rampung yo binangun. Kowe mesti tok pidono. Ora usah wedi. Mula kowe aja kometan ning kene. Wis ora usah wedi. Patro di patro. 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 Jojo. Patro mau dilipat. Selo bengak-bengok, metun-metun, ngaget wong ae. Kowe go putih-putih ki apa? Matamu lopo kowe kena ireng nek putih. Putih. Ireng. Iku lho dhuwur sebab bongkok. Bongkok dawi ta apa ora ana putih-putih. Terus Cip. Siap. Balik kanan. Siap. Balik kanan separuh. Oke. Balik kanan separuh. Lihat. Kuwi lho setak dole kuwi. Alang ngene wedi lah. Tolong Mas, tali pocongku curi. Monggo. Lho. Ana cah cilik. Cah cilik. Ana apa? Tolong tali pocongku curi ya. Ojek urip yo. Aku iki wis mati. Ijek urip. Tolong tali pocongku curi. Mama. Aduh. Loh, gak wedi kowe. Ora wedi. Aduh. Lah aku ki setan. Setan ora serem. Loh, ngene cek kurang serem. Kurang ajar iki. Kurang serem lah aku le. Aku mulai iki. Aduh. Aduh. Modar kowe. Wih, Jojo. Aman.
Apa kae poconge jebelan ning kono? Tak sondolo teyel. Gule. Kesodokan. Iya. Waduh, padung isin aku. Aduh. Ya Pak, aku iki. Remang singan ki aku. Poconge mati nek setrum ndono. Dasku ngelu. Ayo mulai. Menungso. Apa? Aku njaluk tulung ya. Jalur tulung apa? Bisa tali pocongku tuli. Tali potong tuli. Ben pindho Ping pindho. sampurnahno aku. Sampurnakno kowe. Iya, Sebab apa? Kowe mati. diperkosa Mas Jojo. Tanggung jawab lho. Sopo? Tanggung jawab lho. Perkosa kowe lho. Mati mau perkosa kowe tanggung jawab lho. Ana pocong wis mati diperkosa iku. Lho maksudnya uriping lho mau perkosaan pateni. Mas Jojo. Sopo aku tenan ora? Mas. Sopo aku? Iya. Wis sopo? Eleng ora? Iya wong loro ya Mas. Wis sopo? Ayo King. Util baru kae. Mateni wong saiki. Piye nyebut Aku sampurnahno. Sampurnakno. Dongane. Kok dadi mobil? Ya sing kok tutuki kowe kok. Contohe kowe kok. Nek dadi dongane. Saisaku ya. Yo mumpung kono trimo apa ora kok. Gomik ya Mas biar seru. Gomik. Dicek to. Gomik. Saiki, Jong. Saiki sesuk. Sesuk ketemu Reban. Yo saiki ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sedulur-sedulur dipendungake nggih. Pocong sak menika mugi-mugi dadi pocong sing sakinah mawaddah warahmah. Dadi nganten iku. Aku ora iso donga kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami biadu padungan terus direkan jatuh iki parkacat iki sedaya kan tekal padungan kucing. Donga abeng apa? Dungakno pocong kok mas dungakno uga karek gak lucu kok. Betul. Kok sih kowe? Tak adus, tak pundise. Lah nang nduse. Pundise. Lagi napa? Ben suci. Tak kira lucu Islam cacak. Apa geger e, Cong? Aku sumu iki sumu. Dan gagah aku sumu gatel. Pocong nek sumuk kan. Lah goblok ah. Piye? Pasang kipas angin ah. Ning kuburan ora ana peteng. Peteng apa? Dipasangane peteng. Peteng ora nek lampune ora ana listrike. Lu carane ajen sek. Rumangsa apa? Jejak steng deng lho. Gobloke. Goblok iki kowe aku ki ning kuburan ya. Kowe ning kuburan ning neraka apa ning swarga? Lho, pocong gaul ya ning swarga, ah, Bro. Lah kok ana listrik? Aku ki liwat. Burung sampurna kok, liwat sik aku. Yo gagal. Napa mboten ah? Mutine kundangake. Yo gampang nek Iki aku lho wis gatek kabeh. Mboten iki yo kudu barang. Gagal. Mboten yo kudu adus. Suwene nang kapan kok? Iku bahadur bola apa ta iku? Dia gue. Tolong. Tolong. Lah tenan kawan pocong tuang kan melu mlayu. Lau gugup. Gugup ah. Dulu wis teko dak mendek. Potonge ndi? Cang, pocong. Wah, putih. Ora wis gak. Tegak. Lah Mas apa ketiban pit ora nyonyor pira iku? Yo masa? Kowe wis mati wedi mati. Ayo. Pocong rapi ta blayu karo cicing-cicing. Aku malah kudu nguyu. Masa ngampol. Iya. Aku turun neh. Aden Mbak Mutin. Durane, Mbah. Ayo, Mbak. Kacamata. Ya. Cil. Kacamata mbok kareti. Lah sentuh sing sita tugel kok.
Yo tak kaleti janone. Ayo udah terusin. Mudin kok saeneh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berikan wima saktana yakina Ada apa enggak? Apa mau pangan pocongnya? Waduh, itu doang yang mangan blok-blok. Masa pocong lo digerak-gerak? Memang bantu ano? Abun saiki kowe donga mangan. Opo ambune buat didongani? Saiki bukan mangan lo. Mikir. Donga ora iso. apa iso Tak modenane. Pocong meletem nang arep iso piye? Iso upluy. Sing memutini apa? Kuci lah tak matis dulu. Bukti, iso ngusir tenan kok ora. Oh, kalung tasbih. Upluy sarungi. sarungi Dekno aku ah. Adek, panjane maksudnya. Tanganku dibondong kok. Cacak. Pakai no porsi model. Lah, fungsine bareng nek. Karo mic lho, Bro. Ada. Ki lho. Bro, pikir kli. Cek sound. Masamu juga bonak piye? cacon Lu masamu nyumplang cekson lu. Joblak, Bro. Potongnya kecil. Mayet. Ketuna. Pocong kok. Yo. Tiga. Sedulur, enggak ge. Masa pocong kena flu. tenang ble nah apa kan mau di sebelum agak sumpek kok piye semane Potongnya sing apik ah. Duh. Main masuk jegrang. Bento kowe. Padahal jegrang seneni sarekat piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimirang kengge. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqul alim. Yo ngojo lah teni. Lah masa kok alik lam minta ngono ya. Sing bener apa? Ona. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.